Nonton, yuk, jeng. Ngono. Iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjol boto. Aku wis ngerti nek arep gajol kok. Mula aku wis persiapan. Remo e, Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubah ngono nak saring kang goleki aluse. Dlang dang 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 dang. Aung kendangan jatilane kok peng-peng. Iki nganggo patokan ya, nganggo ladrang. Dadi bodya tak tundang tak. Ning nang mlebune kendang batang yo nganggo anu patokan. Ning nong ning ning iki. Ning dlang. Salah. Ngandel ora. Justru yaene iki pas wektu. Mlebune ngono kuwi ta? Heeh. Ngene iki kudune. Tak tundang tak. Ning nong ning nong. Ayo, saiki mlebu, Gong. Nuwun. Kok Sing sopan. Sadurunge dlangi. Nuwun, nek sekondro monggo dlang. Ono. ora caturan. Kok dolanan apik-apik kok senane ngawur ora. Kok ketok kadoan ring. Ya tak maju. Aduh. Modal we. Padake lah iso ngalahke munyuk aku. Munyuk kalah karo kilik. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilik. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene Anoman. Ora kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kalah kowe tetepan. Musaku. Oh. Tetep kalah. Ora tak gantung kirike. Wis malik onto Cina to. Wis. Tak kira iji Anoman Iji Anoman awake beda. Si Anoman yen diwulu aku ora kok. kok cukul kok. Ora. Ya anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang cole tak obong. Lho, kok njur awur-awuran. Kembang sore iki eneng sing duwe. Ya iki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe tok obong. Nek arep ngobong karo kembang sore aku ora trima. Coba be? Aku cantrik kembang sore. Kena kowe ngobong kembang sore, ngalahno Antasena. Ujunge lagi kowe. Ya wis lah sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pak D iki satriya lho. Pak D iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo musuh ora sida gelut ki nek cara aku isin. Ayo kurang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Icin dienggo melem ilang. Apa? Icin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem icin iki lah bakal ono. Ya saora-orane gelut yo. Saubengan ro hubungan. Aku lan dicangu. Gelut ra sanggo-sangu nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu ning ngantem. Yo.
Jale kok antemamu bantel banget aku tak antem pican modal tenan aku. Yo. Lah celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus weh. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecel ketoke. Oh iya. Ngene iki wuju. Awas. Us. Nanti iki? Nang kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Lah entuk ambles bumi, ora ambles bumi aku lek iso ngantem. Oh iya. Awas. Hop. Lho kok banter? Oh coli lali ya. Coli kebacut. Ula nipo kowe? Akarepmu? Nipo. Oh iya. Nah, men ketok aku lho do menangan. Oh iya. Jandak cilai set jegluke lemah. Iya gajah laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah nganten. Mundur. Ah, yo. Ya. Cemono. Ya. Lah entuk bantel-bantel lho. Iya. Mesak karo Pak D soalé nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Iya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ayo nek iso endo ya Asem ya. Ayo sing do nguyuh-nguyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ra. Mati dinengku, mati kowe. Aduh suwet. Nggo gaman. Ya. Tenanan ora? Ora. Waduh. Cak entuke iki lho nyile bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora? Cak kalemu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Asem. Linggis. Ayo sakanane. Ora bantel-bantel lho. Ora. Wah, lame iki. Heeh. Sik. Hop. Wis kalah kok hubub. Aku cendek gamane. Oh iya. Cukup. Aming graji kok. Wah. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki? Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Circle. Celkel. Udus. Anjukane. Ya cukup. Apa kuwi cetok? Ya. Anjukane. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lek entuk nang candalan mawa cahya. Waduh. Masaku kok entek-entekke tenaga. Dur. Kok bathuke kok abang. Kok ndur biru, kok njur menjoto. Mundur, Le. Liyane men tumandang karya. Loh. Onto Cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon banter banget nutuk ndas kula. Nganggo linggis. Masih manggaken. Ya, Cultayu kalah mundur. ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah Mundur. mundur. Sapa sing arep maju? Ora cengenge sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Ngomong suwe. Anoman kalih karo Antasena. Anoman Antasena.
Nenek Kartomarma Surtayu dudur mogati do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju kukulan terus bela ajare tembak. Pak Citraksi Antasena pancen kepara nyata. Melayu banter banget goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kowe cantrike Sabdawala. Dasar para nyata. Mama. Mati jeneng aku Edan. Pantemamu ora sepiro. Piye? Pantemamu ora sepiro. Ora kelakon tinjung akhirat aja dutang Raden Arya Cicak. Kose. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur wae brangkang kok kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Rapopo kula diantem baris Antasena bres. Candak sirah kula duncalke mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng ngarepe asu Anoman. Blus diantem Anoman kula. Bres. Candak sirah kula duncalke mburi, brubut. Oh. Kula ki nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Jujur bulan ini boteng ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng gendodo ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Langsung kula diantemi bres. Nganti tenger-tenger nika. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku maslub ngoten. Papaune ajeng kula lepeh. Oh. Papaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula seret kok seger. Terus kula entekke man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisih kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Nah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning apa putih? Oh, putih. Seger. Temonjo tenan, Man. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih apa? Isih sing siji. Oh. Nah, dinikmati dimendinakne mboten apa-apa. Dur, Nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun, kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng-majeng. Pun kajenge mboten napa-napa. Ora isin Musa Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning ora usah maju, ora usah babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Duna pripun? Mang semikir Depate.
Sabdawala kuat nampani Kyai Cundamanik. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekertaning bawana iblis lan ati Sabdawala. Kowe iso ngobrol sangaring para Sata Kurawa. Aja girang-girang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundamalik ora minggatan. Jojo cacamu ora tekaning pacul jebut. Muswar ngamuningani saking katebian nenggi Sang Begawan Sabdawala mulat Sang Begawan Durna ngliga Kyai Cundamanik arsa den tamakaken dhathaning Sang Begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan Begawan Durna miwah sangya para Sata Kurawa katempuh ing angin gedhe dawah wonten negari Ngastina. Malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukura ageng menawi boten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi. Krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundamanik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggodha pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore. Lho iki. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning garu ya. Anoman lho iki ngestakaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para cantrik. Lho iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka Penemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore lho iki ngestakaken dawuh. Nyuwun pangestu Penemban sing ati-ati aku tak manembah ana ngersane Hyang Mahana Anoman lho iki ngestakaken dawuh Penemban.
Maringi lelagon inggih menika manuk blekok. Anu apa jenenge iki? Gathik glinding. Ya. Saiki genti kowe Petro, adikku cah bagus tong. Ya, tang tir tong kantong Petro. Waduh. Petro anak uwuk, gareng anak celeng. Terus rapal. Ora hafal kok dadak nembang ora. Ah nembang ya reng. Nembang sing apik. Ta nembang tembang sing apik ya kuwi nek Petro iki nek joget nek ora ditembangke Sarayuda. Cocok. Wis yaene kok. Dipindah. Dipindahne ndi? Dipindah Menyura. Dipindahne ndi ora? Sing kepareng bawa sapa? Aku tak nyuwun Bumil ya, Reng. Bumil sapa Bumil? Bumilku apa? Udu. Bumil ki ibu hamil. Iki ana sindenku sing lagi hamil iki nyuwara. Kok nek suarane loro piye? Ora. Nek bocahe melu nyuwara? Ora mungkin kok ya. Wis 7 sasi truk iki. Ya. Ora apa-apa. Napa niki? Rujak jeruk kepinten bocah iki jan. Oh, alah. Lah mau delengan Sarayuda niku. Hah? Rujak jeruk. Sarayuda ketok rujak jeruke ayo kae. Gareng tak pacul sirahe ora. Rujak jeruk. Ayo mangga. Enak. Wong meteng suarane seru ya, Gong. Ayo nggawa sound system dhewe kok. Nang weteng ki playere. Iya. Anggere mbokne kurang seru iki, gedhekke le. Puter le pondok. Ambo anak sing jero ki lanang apa wedok. Potensine gedhekke. Cium. Mbokne suarane plas. Heeh. Wah. Kaya ngopo ya anak ya Risa sesuk. Ambo. Ameng takoni kok anu aku ya ora ngerti wong bupal di USG. Oh. Dinae minyak nggon weteng kae nyutu-nyutu terus templeki alat plek ngono terus ketok nang nggon TV. Wah, klugat-kluget kae. Lagi mangan sate usus. Anak kok makan sate usus. Jero iki ana apa-apa? Usus ana, jeroan ana. Ada jar nyanyi ya. Enten. Ana. Terimek. Nah iya. Ayo guyu ra apa-apa. Tan kendata. Ora peteng ya truk nang jero ki. Bayake. Iya. Muntal plentrong. Men ngopo? Men padang jero. Wong iso ana nganune kok ana apa jenenge iki? Cendelane kok. Ku tak antil dasmu lho, Gong. Ora ana weteng kok ana cendelane. Ya diasake, nako, templeke kene iki jeglek. Ngono. Ora mungkin. Terus piye ta? Ayo ora mbok ora wit ceceke mripatmu ki apa piye? Omongan apik-apik kok. Atos kowe ora. Lah piye? Setiap pangatrung tak trung. Lho. Dijiku iki tutuk pisan iso muni pindho kok. Oh. Lah tak trung tak trung tak trung ning nong. Nah, joget tak kandangi. Ya. Ning ning nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning ning nong. Ding. Piye suarane kendang piye? Nang nang den nok tak tok nang nang tang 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 din tang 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 din tang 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 gu tang tu nang tang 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 tak tu tang tak delang entok tang dak genduk
muni kowe sah trampil ngendang kowe padake kendhangamu karo kendhangamu nek musuh kendhanganku ora ana apa-apane bisa apa kok wah mundur nang mundur ya kendhang ya Bagong ya tepakane ya apik tepak doro tepak doro iku nancepke debok ora coba kaya ngapa Setya Bodya Pangeng dang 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 Aung kendangan jatilane kok peng-peng iki nganggo patokan ya nganggo ladrang Setya Bodya tak tundang tak ning nang mlebune kendang batang yo nganggo anu patokan ning ning iki ning delang salah mlebune ngono kuwi ta ngene iki kudune tak tundang tak ning ayo saiki mlebu Gong nuwun kok sing sopan sadurunge delangi nuwun nek sekondro monggo dreng ono ora caturan kok dolanan apik-apik kok senane ngawur ora kok ketok kadohan ring ya tak maju ngomong-ngomongane kok adoh banget nesu kok ngono kuwi heeh sing kok undak-undakan Tresnatul Andodok kene wis iso kok cemplon dibandemke rono lho. Men pancen tak sengaja kok. Nyambut gawe kok kono malah do syuting-syutingan. Lanang ro lanang kok do syuting-syutingan. Ya wis ben karang ya. Ya penabuh ki anggere iso anu kahanan ngantuk ora werna-werna. Aku syuting, aku disyuting. Waduh ayo. Heeh, tenan wis. Ana sing vikol barang. Werna-werna ya wis ben watone ora do ngantuk. Vikol. Gudheke wis mateng urung. Wis ge didasarke. Ayo wis ben ora. Ayo kanca-kanca iki padake ora senengane ora. Sing jeneng pengrawit ki nek trampil ya ngono kuwi. Ya kejaba ngrawit ya sambi. Mergane pengrawit ora iso dienggo jagan selama hidup. Mula kudu apa duwe usaha liya, buka gudeg. Ha iya. Apa anu buka uyon-uyon ijen? Iya. Yen kene jen sik arep nanggap sapa? Lho, peresmian pom bensin? Wah. Ora mung ditutung keset kuwi jenengane. Driji 5 dienggo kabeh. Angel kuwi. Yen liwat aku kelingan gubek kae. Tau tanggo wong papat. Kaya apa? Ya. Ayo. Piye? Piye? Do usul apa? Oke, ayo nes ngadeg. Iya. Do usul ndak ngantuk ayo. Presiden do usul. Nama usul presiden apa? Hah? Apa? Ayo gak jumeneng ngadeg. Ya menten lho, Pak. Ora apa-apa. Ngandel ora.
Justru yaene iki pas wektu. Iya. Ayo. Dikon karo sinden-sinden liyane kok. Ayo, aja meneng. Heeh. Engko ndak aku diseneni. Soale sinden-sinden ki sok kemeren. Aku wis tau kon ngadeg, aku kon ngadeg. Oh, kok galak-galak sindenku saiki. Heeh. Kalau sing urunan lho. Kalau sing pinggir wis mencereng kae. Ah iya. Bu Prasti wewe ngadege wani. Waduh. Mangga. Ya. Ayo kalang jeneng. Dikon karo ibu-ibu Waranggana. Dasare kendangane jeb-jebane apa? Apa, Gom? Jeb-jeb. Jeb piye? Ngene lho. Urek begen ora jeb ora. Jem-jeman. Jem-jeman. Heeh. Dung ngono iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjel boto. Aku wis ngerti nek arep gajul kok. Mula aku wis persiapan. Remo e, Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubah ngono nak saring kagoleki aluse. Mula tak gajul kok mental. Ayo. Tole. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata sing jeneng gojek iki nek kokean ya ora apik nek kesithiken ya ora apik. Apa? Darah-darahmu para Pandhawa mlumpuk. Mumplok, mlumpuk. Darah-darah Pandhawa do mumplok kenapa, Pak? Mlumpuk dengkul mlocot. Ayo padha disebani Tole. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan. Kurang ajar kowe. Wong tuwa kok ditapek raine. Aku tiru-tiru dagelane mau. Ora kena senengane. Ayo. Sangu gending. Sangu ya dhuwit, Pak, sangu kok gending. Gending nggo ngopo? Ora iso dijolke panganan ora. Ora.